Pripun dan pon iso? Truk. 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 Terus sama itu. Ngopo? Selama ini bojomu beda karo kowe. Hang ngopo e? Ana kowe. Lho, ana aku piye? Kae lho nang kono ngetutke Ndara Kresna. Gareng karo kowe padha plek ora ana bedane. Woi, salah kramasi epek-epek tenan. Nyuwun pengadilan. Nolo gareng iki pi, aku dhewe kok malah bingung. Piye, lo rampungane. Kuwi sapa kok padha karo kowe? Ameng nyilih tak nggo gara-gara sedilo kok. Sapa nolo gareng? Bojo kula. Lho. Bojomu tak dandani lanang kaya ngono. Oh, bojo kula kuwi mbiyen banci kok. Oh. Kula tak dandani napa-napa sarwa pantes ae Salin. Salin wis rampung ora aneh-aneh ora. Arep kowe piye-piye kowe kalah karo aku. Ayo. Kowe pusakaku wujud petel bali dadi petel. Gah terus. Ah ngopo? Ah berarti selama iki bojoku rak mengmus pro to, omongan ro petel to. Ah sing penting ra iso omongan iso gara-gara nggo nyuli gara-gara iki kok ora. Wis kene nggahke. Bali yem. Nggih. Ngegrab wae. Oh nggih. Ndak ireng awake nggih. Bajigur iki. Iki aku kok beda dhewe seragame. Ayo golek-golek jeruk kono. Wah, wis. Aku mau berarti ndagel karo pedal. Heeh. Tiwas mempeng aku. Piye, Truk? Wah. Suarane kecilian. Karang susut ya awake. Ambine susut ae susut. Ayo kaya ngene iki kahanane. Tengok buri kene. Sini kan Darawati. Iya. Lah kok dadi ndasmu cilik. Jar tak lokke ning wedinekku walet aku. Ya aja nek karo bendoro ora tengok buri kene. Ise neng sing kurang ora petu. Tersih. Enten Sardula sing getak Ndara Abimanyu. Loh. Ana macane? Ana. Macane ana. Munyak-munyakana sasarat kewan. Wah, ini awakmu semuanya kena nyanyi ora pas ya, Gong? Ya rasa nyanyi. Udah yang ngono bapakmu nanti. Bapak gue lagi terus, yo. Ono Semar kok nendang. Sawangan iki Semar nom-noman. Woi ladara. Ayo jaluk para Pandhawa gulung dening aku. Oi. Oi. Kula nyuwun pangapunten. Doi. Kula.
diculke gak iso dibaleni as ben. Kapok ora kowe? Kapok, kapok. Omah Debrono. Loh. Engko diwalek Baben. Aku kena ora tak olale ora mar. Ayo bali. Inji. Aja ngame-ame pati ne bendaraku Pandhawa mule. Inggih. Mabur. Inggih, inggih. Op. Ora dhuwur-dhuwur. Lah kenging menapa? Ndak ora kita. Bedari Durga iki wis tuwa kok nganggo rendan. Kaya nganggo jaring. Edian terjang ora. Wah, ayo. Kaya wis padang kahanane. Bagel. Oh. Tak tukake gel ya, Pak. Nggo ngopo? Ngerok brengose lho. Kaya num banget e. Ah. Engko rak ya ireng dhewe iki bar tak semir. Ah, aneh-aneh, Pak. Wah. Demit ora. Wong tuwa diwis sak penake. Andre Bima kang simonapto ngeses lindu lawan angin ong ing ong dambyak-dambyak lakuning Kurawa. Guntur menyang Sukolimo. Wah! Hop! Wah! Mati! Ah! Bodoh! Wah! Hop! Akeh sifat barat tiba papanku dhewe-dhewe. Wiwit Purwa Madya Wusana rancak niring Sambikala. Yo. Sejatosipun sedaya cariyos ringgit menika ngemut surasa piyambak-piyambak gumantung anggenipun sami angun cek itu ing gelar lanang gulung ingkang sae monggo dipun pendhet sageta kinarya sangu gesang bebrayan ingkang awon dipun bucal tebih sampun ngantos nyandung nrimpet lakunipun para titah. Yo Semar. Purnaning gati menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun pangapura. Mbok menawi wonten wekdal ingkang prayogi benjang sageta pinanggih malih nggih Den. Yo Semar. Thank you.
Thank you.